Bismillahirrahmanirrahim. Tunggal sing boten patoso familiar niku Jaliyatul Qadar bi asma'il ukhud wal badar. Niku teng mriku napa dipun serat kalih Said napa Al-Barzanji, Ja'far Al-Barzanji niku asma-asmanipun syuhada, mboten namung syuhada sarasan nggih, jadi napa pejuang Uhud lan pejuang Badar. Dipun serat kalih Said Al-Barzanji teng mriku. Niku nek teng pondok nggih nate maos. Padahal rati kata terus nadoman nggih teng griya jarang maos. Niku riyen dipun ijazahke kalih Mbah Mun termasuk khosiahe. Nek angel lahiran diwaoske Jaliyatul Qadar. Yen sing putrane Mbah Mun ingkang dipun garwa Gus Anam ning Rodiah niku radi angel nalikane babaran terus diwaoske Jaliyatul Qadar. Jadi enten 3 sing dibeto kalih Mbah Khalil karanganipun Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Niku dawuh Mbah Mun Sayyid Ja'far Al-Barzanji niku mujaddid saking Sayyid sing ketok pertama kali. Terus enten malih Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad ingkang kagungan Risalatul Mu'awanah niku nggih mujaddid. Ya mujaddid saking Sayyid Sadah Ali Ba'alawi. Badhe niku Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ingkang kagungan Mukhtasar Jiddan Salah Al-Jurumiyah. Terus dipun susul kalih Sayyid Bakri Sato, Abu Bakar Sato ingkang kagungan I'anatul Thalibin. Niku teng akhir zaman dawuh Mbah Mun ulama iku sing ketok ning akhir zaman iku saking dzurriyahe Kanjeng Nabi. Mane santri-santri Mbah Mun iku riyen nalikane Mbah tasih sugeng dawuhan nek iso kowe kudu duwe sanad ngaji karo habaib. Krana napa? Krana habaib dzurriyahe Kanjeng Nabi niku safinun lin najah. Sering dipunaturaken Mbah nalikane ngaos nggih kudu duwe centelan. Dawuh mawon kudu duwe centelan kalih dzurriyahe Kanjeng Nabi. Kanten teng akhir zaman itu zaman taufan, zaman fitnah gede, ya zaman fitnah gede niku kudu duwe centelan. Alhamdulillah ya, kalau panjenengan sedaya tasih dipun paringi pitulungan kalih Gusti Allah, Gusti Allah Subhanahu wa taala saged mutalaah nggih ngaos gede-gede. Niki wau nggih, mangke jawinane Gusti Allah Subhanahu wa taala niku tiyang sing dipun ngaos bahasane niku asline sederhana. Mboten kudu alim. Jadi tiang sing dipun jamin nopo husnul khotimah dawuh Mbah Nawawi niku pemilihan katane Kanjeng Nabi niku pun istimewa. May yuridillahu bi khairan, bahasa selanjutnya ini yufaqih. Faqaha yufaqihu niku maknane tahsilu syai' daf'atan ba'da ukhra. Jadi menghasilkan sesuatu sidik positif. Berarti mboten kok sing alim sing dijamin kali terus orang kok sing alim tok mboten, tapi sing urung alim tapi sing ngaji nggih dipun jamin husnul khotimah kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di tengah akhir zaman dan termasuk birrul walidaini kula panjenengan sedaya kalih guru-guru kita sedaya London, guru-guru kita Pak Yai Sulhan, Pak Yai Solehan niku nggih ajengipun temen kalih ilmu niku nggih luar biasa. Nggih sebagai bentuk birrul walidain nggih ben boten mufaroqah, ben boten pisah. Nggih kranten nek mukhalafah beda kalih guru-gurune awak dhewe.
guru-guru awak dhewe niku seneng kalian ilmu, nek awak dhewe gak tahu bersinggungan kalian ilmu niku nggih termasuk mukhalafah. Wal mukhalafatu sababul mufaraqah. Nek beda karo guru niku akhire mengko iso dadi sebab pisahe hubungane antara murid kali guru. Mane termasuk birrul waliden kalih tiang-tiang sepah kalih guru-guru kula panjenengan sedaya inggih punika muri-muri ngelmu ingkang sampun dipun ajarake kalih beliau ngamalke syukur-syukur saged nularke. Lan sedaya ingkang sampun dipun perjuangake beliau nggih saged-sagedipun nggih kita nerusake perjuangan beliau. Iku kula teruske sekedhap dipun dugekake manja'ahu ajaluhu wa huwa yatlubul ilma. Man utawi sapane wong ja'a iku teko hu ing man. Apa sing teko ajalu iki wancine man. Wa huwa hale utawi man yatlubu iku nubeh sapa man al ilma ing ilmu. Ana wong golek ilmu, barang golek ilmu katekan pati. Laki monggo bakal ketemu sapa man Allah ing Gusti Allah walam yakun kali ora ana bainahu ing dalem antarané man wa bainan nabiyyin lan ing dalem antarané para nabi illa darajatun nubuwati kejaba derajat kenabian. Di derajate wong sing golek ilmu niku derajate sak ngandhape derajate para nabi. Derajate wong sing golek ilmu niku derajate sak ngisore para nabi. Riyen kula ngaji dawuh guru kula ngeten. Jadi bahasane yatlubul ilma niku mboten kok berarti matine pas ngaji. Syukur-syukur malah pas ngaji je mondok je nopo pas ngaji. Dawuh guru kula meskipun matine nek omah nek dhuwur bali tapi atine ijeh kumandel nek ilmu. Ya cara gampangane teng mriki enten rutinan niku jen duwe niat pokoke anggere selama aku sehat, selama nopo awakku warasan niat ngaji, niat ilmu. Jadi niat niki mangke sing menghubungkan keberlangsungane tiyang niku angsal predikat lam yakun bainahu wa bainan nabi ila darajatun nubuwah. Jadi niate ini nopo malih nggih mboten kok namung sekadar diniati tapi nggih dilaksanake tenanan. Lah termasuk sing didhawuhake Mbah Mun keramat nek akhir zaman. Iku keramate wong iso ngaji khatam, lho keramat. Ana wong ngaji dari awal sampai akhir kok khatam. Iku keramat. Tapi dawuh Mbah Mun, tapi sing luwih keramat iku murid nek iso ngaji awal sampai akhir. Karena nek kiai ini yo mesti ngaji terus. Ora ana kiai ini gak ngaji sudah. Tapi tetap keramat. Tapi luwih keramat murid. Murid kok ngaji nututi kiai ini terus. Keramat tenan. Contohnya, dicontoh di karya Mbah Mun niku, contohnya niku Imam Abu Yusuf. Imam Abu Yusuf niku murid Imam Abu Hanifah. Nalikane putrane kapundhut, putrane ditinggal ngaji. Wah dia mau uang nang mriki. Ditinggal ngaji dipasrahke kali tanggane. Aku tak ngaji.
Cara wong kowe gak cara ngaji yo gak pake ngalim, aku tak sing ngaji kowe sing ngopeni anakku. Akhirnya Imam Abu Yusuf pun ngalim. Karena kan saking ngoten niku ngungsenge kalimnya. Lain kadose esuk Jumat kadose khataman takrib kadose. Mau khatam malah wah berkeramat tenan. Terus sing keramat ini no Kang Nur barang keramat dari awal sampai akhir. Takribnya malah wis khatam. Tak kinten dereng khatam. Iki kula roh postingan nembe nopo mukatab kadose. Lho jebule jadi saya siji cuma kita khataman. Jebule wis gantuk khataman. Jadi berkeramat. Jadi yang ngaji awet awal sampai akhir itu keramat. Dawe bangun keraton ngaji ini wis jarang. Tapi dawe bangun yang ngaji ngeten iki tetep di napa dipun istiqomahi, tapi ojo ngritik wong sing ngaji agama karo latin. Keraton sing dadekno gedene akeh agama Islam, wong mlebu Islam iku yo ngaji Latin. Karena dawe bangun ngajine udah dawe bangun nganggo hadis napa? Innallaha yu'ayyidu hadzal din bi rajulin fajir. Jadi agama Islam kuat itu bukan kalian yang soleh. Gedene agama Islam itu malah bi rajulin fajir. Jadi wong sing cara mulang tok ora pati ngamal to. Mulang sing dijelok supaya nek ana bayarane mulang ora ana bayarane ra gelem wah. Ana wong nalikane napa nek dikon ngimami sregep jamaah tapi nek ora untuk jatah ngimami gak gelem jamaah. Niku dawuh bangun rajulin fajir tapi aja mbok kritik iku sing dadekno Islam jadi kuat. Karena nomor hadis Kanjeng Nabi innallaha yu'ayyidu hadzal din bukan birajulin soleh tapi birajulin fajir. Dawi bangun wonten jadi yo wis Gusti Allah itu sakarepe. Gusti Allah itu wis sakarepe. Ora kok kaya kuwi. Niku dawi bangun. Nggih pindah malih kula namung niki wae kula waoske nggih. Dua hadis saking kitabipun Imam Abdul Wahab Syaroni ini mugi-mugi manfaati ya berkahi dumateng kula panjenengan sedaya ya khususipun ya ingkang sakmangke nggih tembe puput nggih putra ingkang asma Muhammad Abkhari Hasan punika dipun paringi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala pitulungan mangke saged sesuai kalih cita-citanipun yang sepah kekalih nggih cita-citanipun yang sepah kekalih saged manfaati dumateng agamanipun masyarakatipun lan khususipun dhateng keluarganipun nggih kirang langkungipun saking kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Arhamar Rahimin, farij